Ya mugi-mugi Allah Ta'ala memberikan kekuatan dumateng kula sedaya anggenipun iqamatuddin ya. Anjing kan apa tantangan dakwah memang harus kita hadapi ya. Nggih Bapak hormati, kandhang wekdal sampun jam 8 langkung gangsal 11 menit. Pramila monggo pengawasan dalem menika kita awiti. Ananging satemun perlu kula aturaken rancangan acara teng dalem menika njenengan sepindah pambuka ingkang nomor kalih inggih menika inti pengawasan semangke tanya jawab ajeng acara nomor 3 lain-lain lan acara nomor sekawan tapi pengawasan menika panutup. Ibu kula hormati sepatus mangke wedal kangge pengawasan langkung longgar pramila monggo enggal-enggal pengawasan dalem kita bikak sarengan kanthi wawasan basmalah. Ngaji acara ingkang nomor kalih inggih menika inti pengawasan pramila dumateng Ustaz Mujiman kita semanggaken sak cekapipun. Kalau boleh penyadat di bawah Pak. Iya. Enggak apa. Insyaallah saya. Oh ya, insyaallah saya hafal. Nah, ada di situ kan siapa tahu ada keterangan tambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala rasulika wa habibika Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a huda wa jahada fi sabilihi ila yaumiddin, amma ba'du. Bapak ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, monggo kita langkung rumiyin memuji kelawan syukur dumateng Allah wonten ing pepanggihan punika tasih pinaringan nikmat kathah, nikmat saged mawan pangandikan, nikmat saged sesarengan makmuraken masjid, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ingkang utama. Kalajengaken saksampunipun kita syukur dumateng Allah, salawat saha salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang sampun dawuh lan warah dumateng kita supados nggayuh gesang ingkang pikantuk ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, ingkang angka 3 mbok bilih nggen kula matur samangke kathah lepat, kathah kladhuwani kurang dukung, kathah salah bawa ingkang boten meranani ing penggalih. Estu nyuwun dumateng sedaya para rawuh kersa nglumuturaken sih samudra pangaksama dumateng pribadi kula. Mbabile kathah ingkang klentu, ingkang kirang pas monggo dipun koreksi, dipun leresaken. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, wonten ing pepanggihan punika kawula pikantuk amanah supados ngaturaken donga babagan doa kangge ndandani urusan donya lan akhirat kita. Dados Bapak Ibu, Nabi menika mengajarkan dumateng kita macam-macam doa. Antara lain doa Nabi supados ndandani urusan kita babagan kadonyan, urusan kita babagan akhirat, urusan kita babagan agama. Kathah estunipun doa-doa ingkang saged kita waos supados napa mawon ingkang magepokan kalian kadonyan diperbaiki, ingkang magepokan kalian urusan agama saya sae, ingkang magepokan kalian urusan akhirat menika kita saged ngatang-ngatai amal soleh. Sebab Bapak Ibu, kita menika nggadahi keimanan saged berkurang saged bertambah. Al imanu yazidu wa yanqusu. Iman itu bertambah dan berkurang. Yazidu bit ta'ah, saged tambah ngangge ketaatan, saya tambah anggenipun amal soleh. Wa yanqusu lan saged berkurang kangge napa?
maksiat. Dados iman niku menawi tambah niku tambah taat, menawi kurang niku maksiat. Bapak Ibu, kira-kira iman kita kathah anggone tambah napa kathah anggone kurang? Munggah terus napa melorot terus? Napa munggah medun? Pelorotan niku berarti. Terus munggah medun. Imanipun dereng stabil. Munggah medun munggah. Nah menika keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman saged bertambah menawi kita ibadah, kita taat marang Allah. Iman saged berkurang menawi kita futur, kita meninggalkan ketaatan utawi kita maksiat. Naudzubillahi min dzalik. Sehingga kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai hamba Allah, kita berdoa, kita nenuwun marang Allah. Hati bisa berubah, perangai bisa berubah, kebiasaan bisa berubah. Nah, kita nyuwun dumateng Allah supados saged berubah malih ingkang sae. Termasuk ada doa ingkang populer, donganipun napa? Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai zat yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah. Nah, kita nyuwun dumateng Allah, wahai zat yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku dalam agamamu. Supados kita istiqomah wonten ing agama Islam. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, kita nyuwun dumateng Allah supados istiqomah dalam keadaan iman Islam. Sebab pesanipun Allah wonten ing Al-Qur'an, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan Islam. Niki. Bapak Ibu ingkang minulya, lan kathah donga-donga ingkang sanes ingkang dawuhi dumateng kita supados berdoa, ditunjukkan mana yang benar, ditunjukkan mana yang salah. Sebab menawi kita mboten donga kadang-kadang nganggep ingkang sae dianggap Allah, nganggep ingkang Allah dianggap sae. Wonten mboten sik kewala-wale anggepanipun ngeten niku. Apik dianggap elek, elek dianggap apik. Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, niku berarti nyuwun sewu piyambakipun perlu sering berdoa dumateng Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Ya Allah, tunjukkan yang benar itu adalah benar dan anugerahkan kepada kami untuk mengikutinya. Sebab kathah tiyang ingkang menganggap kebenaran niku kebatilan. Wonten tiyang ingkang menganggap kebatilan niku kebenaran. Wonten mboten kira-kira? Kathah. Maka Nabi mengajarkan dumateng kita supados kita memperbanyak berdoa. Doa ingkang sanes, Allahumma arinal batila batila warzuqnats tinabah. Ya Allah, tunjukkan kepada kami yang batil itu adalah batil dan anugerahkan kepada kami kekuatan untuk menjauhinya. Kadang-kadang niku kathah tiyang ingkang boten mangertosi bilih perkawis menika batil, perkawis menika klentu. Sehingga perkawis ingkang batil, perkawis ingkang klentu menika diuri-uri, menika dipun ugemi, dipun gujengi. Jebulane ora ngerti ya niku kleru. Nah, sehingga kita perlu ndonga supados jelas pundi ingkang Allah, pundi ingkang sae. Supados langkung ketingal pundi ingkang leres ingkang kedah kita ikuti lan pundi ingkang boten leres ingkang kita keto menjauhi. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, saged berdoa marang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita dipun gampelaken anggenipun mengikuti kebenaran dan dimudahkan dalam menjauhi kebatilan. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nah, wonten ing pepanggihan punika kita badhe nyinau babagan doa ingkang dipun riwayataken kalian Imam Muslim wonten ing hadis riwayat Imam Muslim nomor 2720. Nanti saged dilihat di kitab hadis. Ini juga ada di dalam kitab Riyadhus Shalihin Imam Nawawi. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, kitab ingkang magepokan kalian doa-doa utawi bab keutamaan berdoa. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika mengajarkan sebuah doa. Doa menika menawi saged kita apalaken, kita hafalkan.
saged dihafalkan di rumah menawi gadah catatanipun, menawi dereng saged motokopi menika samangke bisa difotokopi, menawi mboten difotokopi saged dibagikan, di share wonten ing grup WhatsApp, wonten grup WhatsApp pun mboten menika ada nggih? Oh mboten wonten. Nah niki perlu setor nomor niki sebatas wonten napa ada doa dan lain-lain segera bisa diedarkan sehingga kita saged sesarengan sinau wonten ing grup menika. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, niki wonten beberapa perkara ingkang sepisan inggih menika urusan agama, ingkang kaping kalih inggih menika urusan donya, ingkang kaping 3 inggih menika urusan akhirat, ingkang kaping sekawan inggih menika urusan gesang sugeng wonten ing alam donya, ingkang pungkasan inggih menika urusan mati. Dados Bapak Ibu ada 5 kandungan doa. Donga ingkang magepokan kalian perbaikan agama, donya, akhirat, hidup, mati. Pinten? Gangsal nggih, agama, donya, akhirat, hidup, mati. Nah, kira-kira Bapak Ibu milih sik pundi niku? Akhirat. Kabeh. Kabeh. Ingkang sepisan, Allahumma aslih li dini. Pripun? Allahumma aslih li dini. Ya Allah, perbaikilah bagiku agamaku. Allahumma aslih li dini. Ya Allah, perbaikilah bagiku agamaku. Kenging punapa supados agama menika dipun dandani? Sebab alladzi huwa ismatu amri. Alladzi huwa ismatu amri. Sebab agama menika Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala menjadi pegangan hidupku, menjadi pegangan urusanku. Pedoman hidup menika agama. Alladzi huwa ismatu amri. Ingkang menjadi pokok urusan pegangan menika agama menika. Ingkang dipun maksud Allahumma aslih li dini, ya Allah perbaikilah bagiku agamaku, inggih menika kita nyuwun taufik dumateng Allah anggenipun menjalankan adab-adab dalam agama. Dados kita nyuwun taufik bimbingan saking Allah Subhanahu wa taala supados kita saged melaksanakan adab-adab dalam beragama dengan bentuk yang sempurna. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, inggih menika ingkang memenuhi 2 syarat. Dalam beragama menika ada 2 syarat. Syaratipun apa? Sepisan ikhlas, kaping kalih nderek tuntunan. Nah, Bapak Ibu, sehingga kita nyuwun dumateng Allah, ya Allah perbaikilah bagiku agamaku. Maksudipun supados kita menika dipun dandani anggenipun amal soleh ikhlas krana Allah. Kita koreksi kira-kira kita anggone ngleksanakaken agama niku sampun saged ikhlas napa dereng? Napa isih aras-arasen? Apa isih memeng? Apa isih abot? Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, apa isih krana wong akeh? Apa krana ra enak karo tangga? Krana ngumumi. Wah iki. Nah, supados dipun dandani anggenipun beragama menika ikhlas krana Allah kanthi pondasi keimanan asyhadu an la ilaha illallah. Dados ikhlas krana Allah niku asyhadu an la ilaha illallah. Agama niku pondasi utama asyhadu an la ilaha illallah niku ikhlas. Lajeng manut tuntunan menika pondasinya adalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sehingga anggen kita agama menika
Nyun sewu estunipun kita ngelaksanakaken pondasi asyhadu alla ilaha illallah ikhlas wa asyhadu anna muhammadar rasulullah derek tuntunan. Menawi anggen kita amal agama mboten ikhlas krana Allah berarti anggen kita ngucap asyhadu an la ilaha illallah menika perlu didandani. Kita nyekseni mboten wonten sesembahan ingkang wajib dipun sembah kejawi namung Allah. Kita bersaksi bahwa tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah. Nanging ing kasunyatan anggen kita ngibadah mboten krana Allah berarti nyembah sinten? Nyembah ingkang sanes. Naudzubillahi min dzalik. Berarti mboten ikhlas, tauhidnya rusak. Rusak ingkang tauhid mekaten wonten ingkang rusak ageng, rusak berat, wonten rusak alit, rusak ringan. Ada yang namanya syirik kubro, ada namanya syirik asghar. Wonten syirik besar, ada syirik kecil. Menawi anggen kita agama kok njaluk sak sanesipun Allah, niki disebut syirik besar. Berarti agamanipun tasih kaanggep napa pun batal. Batal. Anggen kita ngucap asyhadu an la ilaha illallah pun batal menawi kita nyembah sak sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Berarti agamane pun rusak, batal. Nanging menawi kita tasih Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, anggen kita ngibadah menika niatipun boten krana Allah saat itu juga, namun karena niatnya ini bukan menyembah tetapi ingin dipuji, ingin disanjung. Wonten boten kadang ibadah pengen dipuji, pengen disanjung, pengen dapat nama, pengen entuk jeneng, pengen supaya dipilih sesuk nek dadi pejabat. Niku disebut syirik kecil. Ikhlas mboten wau? Mboten. Amalipun muspro, eman-eman. Amalnya sia-sia sebab anggenipun amal mboten krana Allah Subhanahu wa taala. Nanging tasih kaanggep Islam. Syahadatipun mboten batal. Ingkang batal menika ganjaran amal soleh. Kira-kira milih pundi? Batal kabeh apa batal ganjaran amal soleh? Kula ora milih. Nah. Kula ora milih. Kita mesti kepengin supados syahadat kita tasih sah, lajeng amal soleh kita dipun tampi. Syaratipun apa? Ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala. Niku len dandani mboten gampil. Niki perlu tauhid ingkang leres. Ingkang salajengipun kita anggenipun amal kadang-kadang kita agama kita menika sampun ikhlas, sampun leres krana Allah, sudah benar. Niate mboten krana pujian, sudah benar. Mboten krana popularitas, wis bener. Mboten krana pamer, wis bener. Nanging mboten manut tuntunan. Nah niki. Ditampi mboten? Mboten. Nah. Sebab Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, agama menika saged sampurna menawi memenuhi dua syarat. Syaratnya mengikuti tuntunan Nabi. Mulakna kita bersaksi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita nyekseni Nabi Muhammad utusan Allah. Nabi Muhammad ingkang paling ngerti piye carane ngibadah. Nabi Muhammad ingkang paling ngerti bagaimana cara kita menyembah Allah. Mulakna kita anggenipun ngibadah manut tuntunane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu wonten mboten wong ibadah mboten manut tuntunane Nabi? Kathah. Contone napa? Napa Bu? Kathah. Ibadah ya ikhlas. Orang gresula ora pamer. Betul-betul dari hati yang paling dalam. Ning ora manut tuntunan, wonten mboten? Contohnya apa Bu? Contohnya apa? Ada yang mau nyebutkan? Loh.
Selamatan. Bapak Ibu, selamatan protelon, perapatan. Selamatan apa meleh? Selamatan orang meninggal. Yang dituntunkan itu bukan selamatan, yang dituntunkan itu menyolatkan, mendoakan. Niku saged sedekah, niku saged selamatan tidak dituntunkan. Bapak Ibu ingkang minulya. Nah, ini biasane Bapak Ibu ingkang minulya le nyolatke malah lali, le ndongake ora mano tuntunan, kadang-kadang dislameti. Digaweke srana werna iki gilombah kirimane putumu lho. Kok iso tekan kono? Mano tuntunan mboten niku? Mboten. Sing nglakoni wonten mboten? Kathah nggih. Oh jenengan mboten nggih. Nggih. Nah, kathah. Bapak Ibu ingkang minulya. Nah. Kalau mendoakan monggo. Menyolatkan monggo. Gitu. Mendoakan ada tuntunannya, menyolatkan ada tuntunannya. Bersedekah ana tuntunane, selamatan ora ana tuntunane. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, malah le nyolatke ra melu nyolatke, le ndongake aras-arasen. Kepara nyuwun sewu kadang-kadang salah kaprah bar 1000 dina ora ana sik ndongake. Sudah begitu sik dileksanakaken malah selamatan. Jarine Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, perlu diselamati, dikirimi wedhus dienggo tumpaan simbahne. Itu kemunduran. Orang meninggal tidak butuh kiriman tumpaan wedhus. Yang dibutuhkan menika doa. Kok malah wedhuse diniati dikirimke dienggo simbah. Jarine dienggo tumpaan. Kemunduran nang donya wae kok numpak wedhus ora gelem kok. Gitu. Apa meneh teng alam kubur teng akhirat kok numpak wedhus, kemunduran. Jelas-jelas tidak ada tuntunannya. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya. Nah, beda kalau nyun sewu jenengan gadah wedhus di sedekahke teng pondok yatim piatu misalnya. Kemudian di sana disembelih nggo anak-anak yatim piatu, malah sampai pahalanya. Boleh. Ini wonten mboten sing ngenten kira-kira. Arang-arang. Itu malah boleh. Jenengan gadah sapi dikirimkan ke anak-anak yang kurang gizi, disembelih di sana, diniatkan untuk kedua orang tuanya, malah ada tuntunannya, boleh. Bapak Ibu ingkang minulya, niki pentingipun kita ndandani agama asyhadu alla ilaha illallah, niat ikhlas krana Allah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, manut tuntunane Rasulullah. Kita percaya bilih Rasul menika utusan Allah, ngibadah nganggo carane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai panduan, sebagai pedoman hidup. Nah, kowe pasrah mawon carane ngibadah manut tuntunane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syarat-syarat dalam berdoa sudah ditentukan oleh Nabi, rasah gawe syarat dewi. Kadang-kadang wonten masyarakat ingkang gawe syarat dewi, wah mau kuwi nganu lali, orang nganggo gedang rojo dongone ra tekan. No. Sejak kapan gedang rojo menjadi syarat dalam berdoa? Wonten mboten kira-kira sik lendonga syaratnya nganggo gedang rojo. Pripun, Pak? Silahkan berdoa tanpa menetapkan syarat-syarat yang tidak ditentukan oleh agama. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, jadi itu penting. Alladzi huwa ismatu amri, yang menjadi pegangan urusanku.
Maksudipun kita berpegang dengan agama ini, agama Islam, selamat dari kejelekan dan berbagai cobaan. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, agama menika sebagai pegangan hidup kita. Dalam mengarungi kehidupan wonten ing donya menika, cepanganipun nggih menika agama. Ada masalah apapun niku kita kembalikan kepada tuntunan agama, cara bersikap kepada orang tua, cara bersikap kepada tetangga niku pun wonten ing tuntunan agama. Cara bermasyarakat sudah ada dalam tuntunan agama. Apa meneh babakan ibadah niku jelas tuntunan agama. Napa meneh babakan ingkang sanes, sebab agama itu adalah nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala sampun mengatur berbagai persoalan kehidupan. Al-Qur'an, al-hadis menika pedoman kita umat Islam. Maka ada masalah apapun kita kembalikan kepada Al-Qur'an as-sunnah, jangan dikembalikan kepada nyuwun sewu kitab-kitab lain. Ana sing jenenge kitab Darmo Gandul, apa kitab Mujarobat, apa kitab aneh-aneh. Kita umat Islam berpegang pada tuntunan Islam. Bapak Ibu-ibu yang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, adapun ada umat lain yang mengacu pada aliran kepercayaan yang memakai itu, ya Bapak Ibu yang dipun mulyakaken Allah, prinsip kita lakum dinukum waliyadin. Tetapi kita sebagai umat Islam mboten berpegang pada kitab-kitab tersebut, kita namun berpegang pada tuntunan Al-Qur'an lan As-Sunnah. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, menawi agama menika sae, insyaallah menika dados modal utama kangge kita kangge ngadepi sedaya persoalan hidup. Dados menawi agama niku sae, anggenipun bersikap insyaallah ugi sae. Nek agama rusak, cara bersikapnya juga rusak. Saya beberapa kali menemui orang yang nyuwun sewu ketika dapat masalah, pelariannya tidak jauh-jauh dari agamanya. Nah, agamanya apik, pelariannya mesti ke agama. Curhat, mengadu kepada Allah, salat tahajud, salat lail. Engkang agamane adoh, pelariane napa? Minuman keras. Wanggrono masalah ngombe. Kalau ada masalah karaoke. Ono masalah mbah dukun, gitu. Nah, sebab menika agama penting. Menawi kita agamanipun sae, insyaallah le melayu mboten teng mbah dukun. Kita mboten curhat kepada Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, makhluk-makhluk gaib. Kita mboten curhat kepada nyuwun sewu wonten ing klub-klub malam, minuman keras. Mesti nyuwun solusi saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita saged ndonga, Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri. Ingkang dereng ngapal sinten menika? Alhamdulillah namung setunggal. Berarti sedaya sampun apal. Nah, Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri. Ya Allah, perbaikilah agamaku yang menjadi pegangan bagi urusanku. Kita nyuwun dumateng Allah dipun dandani keikhlasan kita, dipun dandani anggenipun kita cepengan marang tuntunan agama Islam. Poin yang kedua, wa aslih li dunyaya, dan perbaikilah urusan duniaku, allati fiha ma'ashi, yang menjadi tempat hidupku. Ingkang kaping kalih kita nyuwun dipun dandani urusan donya. Maksudipun apa? Kita nyuwun dumateng Allah diberi kecukupan. Bapak Ibu ingkang minulya, kita nyuwun dumateng Allah diberi kecukupan. Sehingga kita nyuwun wa aslih li dunyaya, perbaikilah urusan duniaku. Ya Allah, cukupilah duniaku. Nyuwun kecukupan.
Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, kita niku langkung sekeca anggenipun ngibadah menawi kita saged nyuwun sewu cukup sandang pangan cukup niku le ngibadah saya tentrem saya enteng tinimbang pada saat ngibadah pangan ora ana, sandang ora duwe, papan ya ora ana niku luwih susah. Sehingga kita nyuwun dumateng Allah, Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya, dan perbaikilah urusan duniaku. Ya Allah, cukupilah, kita nyuwun kecukupan dalam kebutuhan dunia kanthi kecukupan ingkang halal. Terus kita nyuwun kecukupan kadonyan ingkang halal saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saged tetulung kita anggenipun taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allati fiha ma'ashi, yang menjadi tempat kehidupanku. Maksudipun wonten ing donya menika kita gesang. Di dunia ini kita hidup waktu sepanjang hidup wonten ing donya. Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, sak suwe-suwene kaya ngapa teng donya niku namung sementara. Sepanjang-panjangnya umur manusia itu hanya sebentar. Sak suwe-suwene urip niku ora suwe. Tegese pripun? Suwe kok ora suwe? Dados sak suwe-suwene urip niku mboten suwe. Sak lawas-lawase urip niku mboten lawas. Napa, Pak? Nah, sak suwe-suwene urip niku mung sedhela, sak lawas-lawase urip niku estunipun mboten lawas. Niku mung sedilo, hanya sebentar, cuma sementara. Sebab sak sampunipun menika bakal pindah wonten ing kampung akhirat. Nah, Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kita bakal pindah wonten ing urusan akhirat. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, sehingga monggo anggenipun berdoa disempurnakan, mboten namung njaluk urusan agama nanging ugi njaluk urusan donya, mboten namung njaluk urusan donya nanging njaluk urusan akhirat. Komplit. Termasuk wonten ing Al-Qur'an ada sebuah doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ada dunia, ada akhirat, dijauhkan dari api neraka. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, sinoso wonten ing doa ini ada tafsir khusus nanti dalam bab doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Maksudnya dunia yang baik niku nggih Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, anggen kita wonten ing donya menika saged pikantuk taufik hidayah saking Allah, amal ingkang sesuai tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lajengaken. Sasampunipun kita nyuwun dumateng Allah dipun dandani urusan kadonyan, yang menika pinaringan kecukupan dalam kebutuhan, dicukupkan dengan yang halal, tegese tinebihna saking perkawis ingkang haram. Donya niku cukup nanging cukup ngangge ingkang halal, mboten cukup ngangge ingkang haram. Kita sebagai umat Islam mencukupkan diri ngangge ingkang halal. Sebab rezeki kita niku estunipun sampun dipun jatah. Kalau wingi nalika dalam satu penjelasan ketika membahas tentang amalan-amalan pembuka pintu rezeki, kula pun matur bahwa setiap orang menika sudah dibuka oleh Allah pintu rezeki. Ning kadang menungso menika mboten sabar nganggo rezeki ingkang halal lajeng pados rezeki ingkang haram. Padahal kalau sabar estunipun rezeki niku mengke nggih tibane ngaten niku sami. Hanya sumbernya saking halal napa saking haram. Kalau sabar saking rezeki ingkang haram, insyaallah samangke pikantuk ingkang halal saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, ingkang salajengipun wa aslih li akhirati. Ya Allah, perbaikilah untukku akhiratku. Nah, lho agama kalih akhirat urusane napa, bedane napa? Ada perbedaan. Bapak Ibu ingkang minulya, akhirat menika ingkang dipun maksud
nyuwun dumateng Allah memberi taufik amal soleh dan diberikan husnul khotimah serta dimudahkan masuk surga, dijauhkan dari neraka. Niku urusan akhirat. Menawi agama wau, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, kita nyuwun dumateng Allah supados ikhlas krana Allah, beramal sesuai tuntunan Rasulullah. Nah, yang menawi bab akhirat, pripun kita supados pinaringan taufik saking Allah saged amal soleh terus menerus lan saged pinaringan husnul khotimah. Sebab kathah tiyang ingkang saged ngibadah nanging mboten saged husnul khotimah. Kathah tiyang ingkang saged amal soleh nanging mboten terus menerus. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita nyuwun supados Allah memberikan taufik dumateng kita kemudahan anggenipun amal soleh. Kadang-kadang kita gak ada kesempatan amal soleh, pas kober ora eling, pas eling ora kober. Nyuwun dumateng Allah kemudahan. Saged kober, saged eling, saged kober. Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, musibah estunipun kober kok ora eling kok ora kober. Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, supados kita saged ndandani urusan akhirat lan nyuwun dumateng Allah dipun lebetaken wonten ing swarga. Sebab akhirat ingkang terbaik menika kita dimasukkan dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Lan tinebena saking pasiksaning neraka. Kenapa kok njaluk swarga iso didono saka neraka? Sebab wonten tiyang ingkang dipun lebetaken wonten ing swarga saderenge mampir wonten ing neraka. Kita njaluk mlebu swarga tanpa mampir neraka. Bapak Ibu, ampun ngantos, sing penting rak mlebu swarga padhake. Neraka niku panas. Kita niku nyun sewu puntung rokok mawon mboten kuat. Keslomot setitik mawon wis jingkat. Pirang-pirang dina ora mari niku nembe puntung rokok. Midak mawa wis rasane panas. Apa meneh geni kompor. Niku luwih panas meneh. Ampun ngantos berpikiran sik penting mlebu swarga. Mampir neraka ora apa-apa. Bapak Ibu ingkang minulya, umat Islam mboten mekaten. Kita nyuwun dumateng Allah, wa aslih li akhirati, perbaikilah urusan akhiratku supados dipun lebetaken swarga tinebena saking pasiksaning neraka. Akhirat ini diperbaiki, amal soleh niku saged menutup dosa. Innal hasanat yudhibnas sayyiat. Sesungguhnya kebaikan itu menghapus keburukan. Sehingga keburukan-keburukan saged dihapus, saged ditutupi nganggo cara amal soleh. Ingkang wawunipun nyun sewu Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, amal solehipun tasih kurang, pantesipun mlebet wonten ing neraka. Alhamdulillah menawi kita saged nambahi amal soleh niku saged katebus kangge amal soleh menika, sehingga insyaallah kalebet ingkang tinebena saking pasiksaning neraka, mboten mampir neraka mlebu swarga. Njaluke ngeten niku. Sehingga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyuwun kesaenan wonten ing donya, nyuwun kesaenan wonten ing akhirat, tinebena saking pasiksaning neraka. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, allati fiha ma'ati, yang menjadi tempat kembaliku, yaitu tempat dan waktu kembali, karena setiap manusia tempat kembalinya adalah akhirat. Kehidupan akhirat menika kehidupan ingkang abadi. Yen wis mati ora bakal bali teng donya. Kampung halaman menungso ingkang sesungguhnya menika kehidupan akhirat. Menika ingkang kedah kita pupuk, ini yang harus kita persiapkan, sebab menika rumah abadi. Maka ada salah satu ungkapan saking sahabat Nabi, sahabat Ibnu Umar nate ngendika, ikmal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada. Lajeng ingkang angka kalih,
wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghoda. Anggen kita amal menawi babakan donya seolah-olah hidup selamanya, semangat. Babakan akhirat seolah-olah besok akan mati, semangat. Tapi betul-betul penuh harap dalam urusan donya, penuh harap dalam urusan akhirat. Bapak ibu-ibu ingkang minulya, didandani donya lan akhirate. Mboten namung nguri-uri donya lali akhirat. Bapak ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, berpikir akhirat sampai menganiaya diri sendiri. Tegese napa? Berpikir akhirat tetapi tidak sesuai tuntunan Nabi. Berpikir akhirat nanging malah lali tanggung jawab karo anak bojo. Nah, maka Bapak Ibu niki betul-betul nyuwun dumateng Allah dandani urusan akhirat ingkang dados tujuan hidup kita supados pinaringan saged amal soleh husnul khotimah, semua menjadi lahan amal soleh dipun gampilaken mlebet swarga tinebena saking pasiksaning neraka, kampung ingkang leres menika kampung akhirat. Wonten ing Al-Qur'an dipun ngendikaken wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dipun ngendikaken adapun orang yang takut kepada Allah lan saged nyegah hawa nafsu, papan panggonanipun tempat tinggalnya adalah surga. Nanging menawi mboten saged njaga hawa nafsu pripun? Fa innal jahima hiyal ma'wa. Papan panggonane wonten ing neraka jahim. Naudzubillahi min dzalik. Sapa sik kuat nang neraka? Ora ana sing kuat. Sehingga kita ndonga marang Allah, mudah-mudahan kita dimasukkan ke dalam surga tanpa disiksa wonten ing neraka. Sebab wonten tiyang ingkang mlebet wonten ing neraka lajeng pinaringan syafaat masuk ke surga. Harapan kita tidak perlu melewati siksa neraka, sebab siksa neraka itu pasti berat. Ingkang salajengipun wa ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, jadikanlah hidupku tambahan bagiku dalam amal soleh, dalam setiap kebaikan. Kita nyuwun dumateng Allah di sisa-sisa kehidupan kita. Bapak Ibu, kita masih punya sisa waktu hidup. Ning ora ngerti turane iki sepira. Wonten sik mangertosi sing ndek jatah kuota hidup berapa lama? Nek pulsa iso dingerteni, oh garik 5 giga, 10 giga gitu. Garik pinten saged ngerti. Tetapi nyuwun sewu sisa hidup kita, wonten saya ngerti mboten? Mboten. Kira-kira nek ngerti kuotane pinten wonten pripun, Bu? Nah, kuotanya tinggal 5 hari. Bapak Ibu ingkang minulya, kita tidak pernah tahu. Sehingga kita nyuwun dumateng Allah, jadikanlah sisa hidupku sebagai tambahan bagiku. Kita nyuwun kehidupanku mempunyai nilai tambah dalam segala kebaikan. Sehingga supaya waktu-waktu yang akan datang kita niku mboten neko-neko. Waktu-waktu yang akan datang kita mboten macam-macam neko-neko, nanging kita saged memiliki nilai tambah. Saged nambah amal soleh. Sing wis wingi ya ben wingi ditaubati. Yang kemarin biarkanlah kemarin, kita taubat. Adapun yang lalu kita bertobat kepada Allah, njaluk ngapura marang Allah, kita istighfar. Astagfirullah, ya Allah ampuni dosaku. Kita mohon ampun sama Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosa yang lalu, tetapi yang akan datang diisi dengan kebaikan. Wa ja'alil hayata, jadikanlah hidupku ziyadatan li fi kulli khair, untuk menambah bagiku dalam segala kebaikan. Gunakan kesempatan hidup tinggo nambahi amal soleh. Se apik ditambahi, se elek wis stop. Yang baik ditambah, yang buruk di stop. Sehingga Bapak Ibu saged nggadahi tambahan kebaikan ngangge ilmu ingkang manfaat lan amal soleh. Ngangge ilmu kang manfaat lan amal soleh. Ampun ngantos kita saya tambah umur malah saya tambah dosa. Wonten ing Al-Qur'an Allah ngendika,
wonten tiyang ingkang pinaringan umur panjang nanging mung tambah dosa. Innama numli lahum liyazdadu isma. Sesungguhnya mereka kami panjangkan umurnya supaya dosane tambah akeh. Jadi ada orang yang umurnya dipanjangkan niku ora ana liya kejaba dosane mung tambah akeh. Naudzubillahi min dzalik. Allah ngendika innama numli lahum liyazdadu isma. Sesungguhnya kami panjangkan umur mereka supaya dosane tambah akeh. Ada orang-orang yang istidraj, sik dilulu, dibiarkan oleh Allah. Cara Jawane dilulu niku wau. Dibiarkan oleh Allah, dinengno wae. Ternyata Bapak Ibu tambah umur mung tambah gawe dosa. Donga ingkang pungkasan, wa ja'alil mauta rahatalli min kulli syarr. Dan kematianku sebagai kebebasanku dari segala keburukan. Yaitu jadikanlah akhir ajalku terbebas dari berbagai kejelekan, terbebas dari berbagai musibah, terbebas dari ujian, terbebas dari kelalaian, dan terbebas dari maksiat. Bapak Ibu ingkang minulya, kita nyuwun dumateng Allah husnul khatimah. Sebatas pinaringan saking Allah pada saat kita meninggal dunia terbebas saking keburukan, terbebas saking perkawis-perkawis ingkang Allah, saking sedaya musibah, saking ujian, saking kelalaian, lan terbebas saking maksiat. Bapak Ibu, faedah donga menika napa? Ingkang sepisan sunnah kita ngamalaken donga menika. Karena menika nggadahi kandungan ingkang kathah. Ingkang Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, menika kalebet pangandikanipun Nabi ingkang dipun sebat Jawamiul Kalim. Pernyataan Nabi ingkang singkat namun memiliki makna ingkang padat, ingkang luas. Donga menika menawi diapal insyaallah mboten ngantos 5 menit apal. Ning lali cepet. Bapak Ibu, saengga supados mboten lali niku diapal lan diamalno. Insyaallah menawi kita apalkan, kita ulang-ulang mboten lali. Nah, nyuwun supados dipun kabulaken Allah. Nyatane Al-Fatihah niku kita ngapalke kecilik tekan saiki ora lali. Kenapa? Diulang-ulang, dibolan baleni. Ning kok apalane juz 29 surat Al-Mulk kok lola lali piye? Ah jenengan mboten ngamalke kok. Nah, sik apal mung ayat 1. Sebab tidak diamalkan dalam sholat, dalam zikir mboten dibolan baleni. Ar-Rahman wis ngapalno bola-bali, sing ngapal kok mung fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa demikian? Lah ora dibolan baleni. Nah, maka diulang-ulang. Donga menika sae dipun apalaken diulang-ulang, dibolan baleni. Nah, monggo sak mangke diapalkan doa menika. Lajeng Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ngendika, donga menika nggadahi makna ingkang agung, berisi kebaikan dunia lan akhirat. Permintaan baiknya agama dan dunia, nyuwun kesainan agama. Supados donga menika dipun apalaken, digunakan pada saat berdoa malam dan siang. Lan mugi-mugi Bapak Ibu ingkang minulya, donga menika saged kita gunakan berdoa pada saat waktu mustajab dalam berdoa, sehingga kita saged pinaringan kesainan donya lan akhirat. Menika pangandikanipun Imam Al-Qurtubi. Ingkang salajengipun, Islam menika dados pedoman hidup. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, supados kita saged selamat saking sedaya kekhilafan, kesalahan, kesesatan. Selamat saking tipu daya setan, saking tipu daya hawa nafsu. Carane pripun? Kita sinau agama Islam kanthi leres. Nyuwun dumateng Allah berdoa supados pinaringan agama ingkang sae, akhirat ingkang sae. Ingkang salajengipun hikmah ingkang sanes, muslim menika anggenipun amal donya kaya-kaya urip sak suwe-suwene, anggenipun amal akhirat kaya-kaya sesuk arep mati. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, hikmah ingkang salajengipun harusnya umur umat muslim menika ingkang panjang digunakan untuk kebaikan dan ketaatan. Dados umur yuswa ingkang dawa niku saged nggadahi manfaat ingkang maksimal. Ingkang pungkasan Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, seorang mukmin barulah beristirahat
ketika bertemu dengan Robnya. Dados kita niku mboten istirahat anggenipun ngibadah, mboten istirahat anggone amal soleh, mboten istirahat anggenipun berjuang, mboten istirahat anggenipun berdakwah, mboten istirahat anggenipun amar ma'ruf nahi mungkar, kecuali kalau kaki kita sudah menginjakkan tanah surga, kaki kita sudah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, ketika kematian sudah datang. Melalui kematian belum datang, kita tetap beramal soleh, tetap berjuang, tetap berdakwah, tetap amar ma'ruf nahi mungkar. Makaten doa kangge kita supados kita ndandani urusan agama lan urusan akhirat. Monggo doa menika sakmangke saged dipun apalaken. Saya baca sekali, mugi-mugi jenengan apal nggih. Ingkang sepisan, Allahumma aslih li dini. Ya Allah, perbaikilah bagiku agamaku, alladzi huwa ismatu amri. Ini poin pertama. Napa wau? Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri. Nomor kali, wa aslih li dunya yallati fiha ma'ashi. Ma'ashi ampun keliru nggih. Ngangge sin besar, nek ngangge short niku maksiat. Nek ngangge sin besar niku maknanya kehidupan. Ampun salah. Ya Allah, perbaikilah duniaku yang di dalamnya tempat aku bermaksiat. Lah keliru toh? Ya. Yang di dalamnya tempat aku hidup. Ma'ashi. Pakai sin besar, bukan pakai ma'ashi. Short, nek ngangge short niku maksiat. Nek ngangge sin besar niku hidup. Monggo mah keliru. Ya Allah, perbaikilah urusan duniaku yang di dalamnya tempat aku bermaksiat. Nah, keliru toh? Parah niku nggih. Nah, ya Allah, perbaikilah urusan duniaku yang di dunia itu tempat aku hidup. Lajeng wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Dan perbaikilah akhiratku yang itu merupakan tempat kembaliku. Tempat tujuan kita wonten ing akhirat. Lajeng wa ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Napa wau? Wa ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Ya Allah, jadikanlah kehidupanku atau sisa umurku tambahan di dalam kebaikan, di setiap kebaikan. Nah, bagian akhir doa, wa ja'alil mauta rahatan li min kulli syarr. Jadikanlah kematianku istirahatku dari semua keburukan. Makaten ingkang saged kita aturaken kata lepat estu nyuwun pangapunten, billahi taufik wal hidayah. Wekdal sasana wicara kawula kunduraken dumateng Bapak Pranoto Hadicara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Bapak yang hormati, katen bau pengawasan penjelasan bab doa nyuwun dipun saeaken urusan agami saha urusan donya kula panjenengan. Boleh wonten pangandut pirsa wedal kita sembahkan dumateng para jamaah. Monggo. Wong amrih monggo. Yeah. Yang dalam kajiannya itu selagi umat manusia itu mengerjakan syariat Islam dengan benar, kita tanpa berdoa semacam ritual doa yang semacam ini, nanti dengan sendirinya Allah akan memberikan balasan setimpal dengan amalnya. Apakah dengan tolong diperjelaskan dengan seandainya kita tidak melakukan doa semacam ini, apa kita nanti kita akan diberikan rahmatan lil alamin oleh Allah memberikan rahmatan. Terima kasih. Langsung mohon nggih. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa itu merupakan bagian saking ikhtiar. Doa bagian saking kita anggenipun ibadah marang Allah Subhanahu wa taala. Para nabi pun berdoa. Para sahabat pun berdoa. Maka Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, apakah
Kalau kita sudah menjalankannya terus tidak berdoa, doa ini penting untuk pembentengan Bapak Ibu-ibu, sehingga kita sinaosa sudah menjadi orang yang baik, sudah menjadi orang yang insya Allah istiqomah, supaya kita tetap terus berdoa. Termasuk dalam surah Al-Fatihah tiap hari kita selalu berdoa, ihdinas siratal mustaqim. Maka dengan menjalankan syariat, dengan menjalankan sholat, otomatis tiap hari kita terus berdoa. Nah, maka Bapak Ibu, tidak mungkin tidak, kita mesti berdoa, karena sholat itu sendiri maknanya adalah doa. Maka doalah sesuai tuntunan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula dengaken masalah jeneng Allah selamatan mau niku boten kula niati batas ning nggih wonten masyarakat kan nggih berbaur nggih. Niati tradisi ngono Pak. Satus niku saged membatalkan apa sahabat betul ya. Ingkang pisan lagi ingkang wong kalih kula sering mendengar niku doa nggih. Pun sedo pun wonten paling nggih. Pun tamu kan nggih. Muga-muga kelebetno sedo ing husnul khotimah. Nek padahal pun mati nggih niku ada orang nyuwun nek sak pengalaman kula nyuwun doa husnul khotimah kan sak besar nggih. Lah niku nyuwun keteranganipun Pak. Makatan kalau Ya, terima kasih. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, niku wau kita mengamalkan yang ada tuntunannya itu banyak. Ibaratnya mbok sak kemengi itu kan. Nah, kenapa harus mengamalkan yang tidak ada tuntunannya? Sehingga Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kita cukupkan diri pada apa yang dituntunkan. Nah, kita ajeng sedekah niku lha mbok arep ngentekke bondo. Nah, niku kathah. Kenapa kita harus mengamalkan sesuatu ingkang boten wonten tuntunane? Kita ajeng ndonga lha mbok esuk tekan sore. Nah, Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, maka kalau saran saya, amalkanlah sesuatu sesuai dengan tuntunannya. Lah kalau misalnya tidak, kalau dilakukan dengan niat yang lain, bukan bermaksud seperti itu, nah Bapak Ibu niku termasuk perkawis ingkang sia-sia. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Barang siapa beramal dengan suatu amalan yang tidak ada tuntunannya, amal tersebut tertolak. Nah, jadi andai misalnya tidak ada niat yang aneh-aneh, ning diniatkan dinggo niku wau umum, nah niku wau sia-sia, tertolak. Nah, muspro, nah, eman-eman, nah, pinter Pak, 8 juta hilang. Nah, nanti lebih baik gunakanlah untuk sedekah. Nah, ya lebih baik gunakanlah untuk sedekah. Jelas tuntunannya, jelas sasarannya, jelas sampainya. Nah, karena Nabi sudah mengatakan ketika ada seorang sahabat bertanya, afatasaddaqtu anha falaha ajrun, apakah jika aku bersedekah atas nama ibuku, ibuku mendapat pahala? Jawaban Nabi, na'am, ya. Itu sudah jelas. Nabi ngendika mekaten, lebih baik untuk sedekah. Wallahu a'lam bishawab. Yang kedua napa wau? Doa husnul khotimah. Doa husnul khotimah itu sebelum meninggal. Kalau sudah meninggal itu namanya berharap, muga-muga husnul khotimah. Ya enggak apa-apa. Jadi orangnya sudah meninggal lalu kemudian kita mengatakan semoga husnul khotimah. Yaitu dalam rangka prasangka baik. Dalam rangka prasangka baik, karena meninggalnya dalam kondisi wajar-wajar saja. Kalau kondisinya sudah tidak wajar, jenengan semoga husnul khotimah itu ya ora wangun. Jadi meninggalnya di tempat kesyirikan, sedang melakukan kesyirikan, nyoto-nyoto, ketok, lalu kita bilang semoga husnul khotimah, itu ya lucu. Nah, tetapi Bapak Ibu ketika kita meninggalnya dalam posisi wajar, lalu kita mengatakan semoga husnul khotimah, ini termasuk berprasangka baik. Maka silahkan ngadai prasangka yang baik kepada saudara sesama muslim. Wallahu a'lam bishawab.
bulan suro itu setiap bulan suro dibuatkan among-among itu selamatan atau itu saya pernah mendengar seorang ustaz di radio itu katanya kalau pasang sesaji itu enggak apa-apa, soalnya misalnya di perempatan itu ibaratnya itu ada gerombolan preman yang baru nongkrong di situ itu kita kasih sesuatu dia kasih itu bagaimana alasannya? Ya, terima kasih. Ini ada 2 poin pertanyaan. Pertama, yang lahir bulan Suro. Yang kedua, sesaji. Baik, Bapak Ibu, bagaimana orang yang lahir bulan Suro? Kalau dalam Islam Muharram nggih, teng Jawa Suro. Lalu kemudian setiap bulan Suro dibuatkan among-among. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kalau motif dari among-among itu adalah untuk membuang sial, karena dianggap kalau tidak dibuatkan begitu hidupnya sial, maka Bapak Ibu itu termasuk penyimpangan dalam akidah. Sehingga kita sebagai umat Islam boten perlu ngeten niku. Lah nek ana apa-apa piye? Bapak Ibu lah ana apa-apa ki apa? Ora jelas niku. Jadi Bapak Ibu mboten usah kuwatir, kita sebagai umat Islam niku cukup bertawakal kepada Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Kepada Allah kita umat Islam bertawakal. Mboten perlu ajrih marang sasi suro. Lah sasi suro kok diwedeni. Nah, lahir bulan suro ya sudah. Allah mentakdirkan kita lahir bulan suro kok. Nah, kalau ternyata Bapak Ibu kemudian dibikinkan macam-macam, niatnya untuk ruatan, niatnya untuk tolak balak, padahal mboten wonten tuntunanipun, saya menyarankan tidak perlu dilakukan. Tidak ada tuntunannya, tidak ada anjurannya. Apa meneh nyun sewu wedine marang Bathara Kala. Itu jelas penyimpangan akidah. Umat Islam menika namung ajrih marang Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kemudian Bapak Ibu membuat persembahan kepada makhluk lain. Seperti tadi yang saya sedikit hafal lafadznya. Ketika orang membuat among itu salah satu lafadznya adalah memberikan kepada danyang kiblat papat limo pancer kakang kawah adi hari-hari Nyai Among Sari Kiai Among Sari iki gilo tak sangoni. Nah, disebutkan nggih sego golong ketan kolak dan seterusnya gitu toh. Nah, tak sangoni. Nah, terus momongen putuku ojo dimomong cedak-cedak waton, ojo dimomong cedak-cedak geni, ojo dimomong cedak-cedak kali, momongen cedak-cedak rezeki ngeten to. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, lah niki kita niku mestinipun nyuwun marang Allah malah njaluk karo danyang kiblat papat limo pancer, malah le nyuwun karo kakang kawah adi hari-hari, malah le nyuwun karo Kiai Among Nyai Among. Kita niku cukup nyuwun marang Allah, tidak usah minta sama yang lain. Bukti syahadat kita asyhadu alla ilaha illallah, berdoalah nyuwun marang Allah. Lah nek ragu-ragu mamang ngono ana apa-apa gek-gek, nah, dandani akidahnya terus berdoa. Pripun le ndonga? Allahumma la thaira illa thairuka wala khaira illa khairuka wala ilaha ghairuka. Ya Allah, tiada burung kecuali darimu, tiada kesialan kecuali yang sudah Engkau tetapkan, dan tiada kebaikan kecuali kebaikan yang sudah Engkau tetapkan, dan tiada yang disembah kecuali Engkau. Ini doa sebatas kita mboten mamang, mboten ragu, mboten ngompong istilah gek-gek niku wau. Nah, nyuwun dumateng Allah. Jadi ndak usah takut. Alhamdulillah adik saya itu lahirnya bulan Suro. Dulu waktu saya kecil, betul itu, oleh orang tua saya dibikinkan sesaji aneh-aneh itu, digaweke warna-warna. Nah, ngomong kok nek kepleset wae dihubungke mergo gawe among. Nah, Bapak Ibu, begitu kula teng pesantren, saya pulang dari pesantren niku ora ana tuntunane, kula matur kalih Bapak Ibu, wis mandek ora ana tuntunane, mandek sek ya ora apa-apa niku. Tidak ada apa-apa. Tekan sakniki ya ora tau gawe ya ora ana apa-apa. Nah, ya tidak ada apa-apa. Maka kita terus berprasangka baik dan minta kepada
Allah. Memang kalau kita mau berubah itu diuji. Pas lagi wae arep mandek wis ora gawe among ngerti-ngerti diuji kepleset. No. Untuk menguji kira-kira kita imane goyah apa mboten, Allah akan uji. Jadi kalau kita mau berhenti dari seperti itu diuji, iki tenanan apa ora le arep taubat. Nah, begitu mandek le lahir sasi suro, orang gawe among diuji oleh Allah kepleset. Nah, napa diuji oleh Allah ketibanan? Nah, bululuk. Nah. Bapak ibu-ibu ingkang minul kira-kira piye arep bali gawe among neh apa ditinggalno? Nah, diuji oleh Allah. Biasanya gawe neh berarti tidak lulus ujian. Nah, maka diuji oleh Allah. Kita kalau mau berubah mau baik itu mendapat ujian dulu dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, mengumpamakan preman yang ada di jalan dikasih sesuatu dengan yang kedua kita ngasih sesaji kepada makhluk gaib. Itu dua hal yang berbeda. Niku dua hal yang berbeda. Bapak Ibu ingkang minulya, untuk preman itu terlihat oleh mata. Itu kejahatannya terukur. Dan kita bisa melakukan, tidak harus memberi kok sama preman itu. Oh ngerti ono preman kok liwat, lah bodoh toh. Nah, kalau ngerti ono preman ngono ya cari jalan lain apa lapor polisi. Lah kok malah ngasih. Atuman. Nah, ini sudah keliru, kiasnya sudah keliru. Jadi tadi dikatakan karena ada preman di situ kemudian ngasih, ngerti ono preman ojo ngenai. Lewat jalan lain mano. Lapor polisi. Nah, ada pihak yang berwajib kok. Kalau begitu ada preman kita ngenai, sesuk mesti bali meneh. Nah, maka laporkan sama polisi. Ini sudah keliru, urusan donya mawon. Nek preman di situ dikasih, sesuk kira-kira njaluk meneh mboten? Njaluk meneh. Nah, malu akeh to? Nah, lapor polisi. Nah, ojo dinai. Nah, Bapak ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kalau mengancam jiwa itu namanya darurat. Dikalungi celurit. Nah, itu namanya lain cerita. Nek mau ngerti ana preman njur ngenai kleru. Tapi nek dikalungi celurit, ditodong pistol, lalu memberi itu beda. Itu namanya riswah yang boleh. Itu ada hukumnya karena mengancam jiwa. Jelas. Sementara Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, teng riku angker, teng riku ana setan, ana demit, lha sapa sing weruh? Ndak jelas. Jarene ndak jelas. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, seumpama weruh kemudian kita ngasih berarti kita tunduk sama dia. Padahal Allah sudah ngasih tuntunan kepada kita berdoa, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Allah ngendika wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Jangan mengikuti langkah-langkah setan. Lah kok malah dinai koncone setan ku jenenge. Nah. Gitu. Wong ngerti ono setan kok malah dinai. Perintahnya itu jangan mengikuti langkah setan. Malah ono pasok. Nah. Padahal perintahnya wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Jangan mengikuti langkah-langkah setan. Maka kalau setan perintahkan A, jangan ikuti A. Setan minta ini, jangan kasih ini. Setan minta itu, jangan kasih itu. Kita berdoa sama Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yakinlah bahwa tipu daya setan itu lemah. Lebih berat tipu daya perempuan daripada setan. Nah, langge. Coba ayat Al-Qur'an ketika menjelaskan setan, niku Allah ngendika dalam Al-Qur'an, inna kaidas syaiton kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya setan itu lemah. Tipu daya setan itu lemah. Tetapi ketika menyebut perempuan, inna kaidza kunna azim. Sesungguhnya tipu daya kamu wahai perempuan itu sangat dahsyat. Nah, jadi tipu daya perempuan itu dahsyat. Tipu daya setan itu lemah. Maka berhati-hatilah dari tipu daya perempuan dan lawanlah tipu daya setan. Tipu daya setan dilawan, lemah dia. Tipu daya perempuan hindari, jangan didekati. Mah kerut mengko. Karena tipu dayanya sangat
besar, inna kaida kunna azim. Bapak Ibu yang dipun muliakan Allah, maka kita perlu berhati-hati. Nah, untuk tipu daya setan lawan. Caranya bagaimana? Ta'awud, berdoa, berzikir. Nah, Bapak Ibu yang dipun muliakan Allah, jangan ikuti perintahnya. Wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Jangan ikuti. Lah kalau tipu daya perempuan, jauhi dia. Saya nyedak malah saya katut. Saya nyawang saya kepencut. Nah, jadi ngerti-ngerti entek-entekan, rumah tangga rusak apa-apa bubrah. Ngibadah ya melu rusak. Bahwa ibu-ibu yang dipun muliakan Allah, makaten nggih niku untuk pertanyaan bahwa kita sebagai umat Islam tidak perlu membuat persembahan-persembahan kepada makhluk-makhluk gaib. Cukup nyuwun marang Allah Subhanahu wa taala. Wah lah anu demit iki demit kelas kakap. Nah, Bapak Ibu kelas gede. Iki Nyai Roro Kidul. Nah, pokoknya tidak ada yang besar bagi Allah. Inna kaida syaiton kana dha'ifa. Tipu daya setan itu lemah. Allah sampun ngendika mekaten. Ndak usah takut sama Nyai Roro Kidul. Kita cukup ajrih marang Allah Subhanahu wa taala. Ngarep nang pinggir segara wedi nggo klambi ijo, wedi nggo jilbab ijo. Kita umat Islam rasa wedi arep nganggo ijo ya ora apa-apa, godhong-godhong ijo nang pinggir laut ya akeh lho ya ora apa-apa. Apa njur godhong-godhong nang pinggir laut niku dicat dadi kuning, dadi abang. Ndak apa-apa. Jadi kita nyuwun kalian Allah Subhanahu wa taala. Ndak usah takut sama yang seperti itu. Nah, Bapak Ibu-ibu yang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala niku mengotori akidah, akhirnya gawe selamatan warna-warna dipasrahke marang danyang, dipasrahke marang Nyai Roro Kidul, Mrotelon, Prapatan. Nah, Bapak Ibu-ibu kita perbaiki akidah kita, asyhadu alla ilaha illallah. Kita bersaksi mboten wonten sesembahan ingkang wajib dipun sembah kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Jangan ikuti permainan setan. Perintahnya jangan ikuti langkah-langkah setan. Dan ingat Bapak Ibu, tipu daya setan itu sangat halus. Kadang-kadang kita tanpa terasa sudah terjebak dalam tipu daya setan. Bapak Ibu wonten ing kitab Talbis Iblis ingkang ditulis kalian Imam Ibnul Jauzi, seringkali setan itu menunjukkan 99 kebaikan tetapi yang dituju satu keburukan. Nah, ketoke apik, tetapi tujuan setan bukan yang apik, yang buruk. Nah, jadi seringkali ketoke apik, halus sekali, dibalut atas nama ini, atas nama itu, atas nama festival, atas nama macam-macam. Nah, tetapi sesungguhnya yang dituju oleh setan bukan 99 kebaikan, tapi yang dituju satu keburukan. Nah, kita tidak terasa ternyata sudah dijebak dalam satu keburukan. Wallahu a'lam bishawab. Bapak hormati, Bapak boleh mengatakan nggih, maka menawi tasih wonten apa pertanyaan saged dipun aturaken sak bibaripun acara nggih, satus mangke langkung longgar. Bapak hormati, ngancik acara ingkang nomor 3 jam menika lain-lain nika namung sekedar informasi pilih insyaallah kita kepanggih malih malam Kamis ingkang badhe dateng kanthi napa materinipun bab salat saking kitab Minhajul Muslim nggih. Kang nglajengaken pepanggihan malam Kamis pon ingkang kepengker. Kan perlu kula aturaken pendak malam Kamis pon nika memang napa materinipun khusus masalah bab salat. Teka dugi pundi boten napa apal nggih. Mekaten informasi ing dalem nika. Boleh menawi saking wonten jamaah badhe wonten napa informasi monggo. Ngajak acara kan sekawan nika panutup. Ananging sakderengipun dipun tutup mbok boleh kawula anggenipun ndherekaken acara dalem nika kathah lepatipun saestu kula nyampunten lan monggo panggen ing dalem nika kita akhiri kanthi doa panutup majelis.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila takbal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.